Weh, Satria Murub dadane sapa aran? Takon marang aku, aranku Raden Gatotkaca. Gatotkaca ya. Gatotkaca aranmu ya. Senopatine para Pandhawa, senopati kerajaan Ngamarta Raden Gatotkaca bali takon kowe sapa? Takon marang aku aranku Tumenggung Mangliawan. Tumenggung Mangliawan arep apa? Kekeseting ratu gustiku Raja Maryata arep kukup negara Ngamarta dina iki. Wah, ya pelakon kowe kukup negara Ngamarta yen iso nglangkai bangkene Gatotkaca. Wah, tak bladok dong banteng kowe Gatotkaca tak cekel sirahmu glundungke dina iki. Tumenggung Mangliawan. Yo. Yo. Adet dodo nyododo. Ayo maju ora nak. Bladuk sirahmu. Wah yo. Wih. Jauh. Waro yo. Wah. Wih. Yo. Wih. Kayo. Kayo. Wih. Dua. Ayo. Wih, wah, lagi maju wis dibupak ya. Ayo, tanding ngono iki. Tumenggung Mangliawan maju kene. Mencorong. Ujo, kayo. Yes. Yo, yo, aduh yo, aduh yo, aduh, yo, yo, kayo, yush, wayo, wait, tos yo, wah, kurang ajar. Wah, buntang banding aku yo ora bakal kalah aku yuk. Tisyo. Canda we. Tisyo. Tisyo mati ora we. Ayo Gatotkaca longke dadamu. Wah. Lo, miper. Wih. Wah. Wih, lah dalah. Sesyo. Canda wut. Tusyo. Wih, yo, what? Tisyo, ayo. Tisyo, mati. Yo, tisyo. Sambar waduh yo. Waduh yo. Wih, waduh yo. Wush. Cekel kowe. Candak gulumu. Sigar. Wah. Ayo. Aja mung kowe sing maju. Ratu Gustimu kon maju lawan Gatotkaca senopatine negara Ngamarta. Nah, iku guys, iku mau contoh penggunaan wayang sabrang ya. Wayang sabrang iku fleksibel iso dienggo patih sapa wae, mungsuh kanggo mungsuh para anak-anak Pandhawa juga bisa ya. Ini murah sekali, harganya cuma 20 ribuan. Cepat cek di Keranjang Kuning.
siapa tahu bisa berubah harganya, bisa lebih murah juga bisa lebih mahal. Jika dapat yang lebih murah segera cekot sebelum kehabisan ya. Nah ini sortayu bisa buat pateh Sabrangan, Haryo Sekipu, pateh Mangliawan, pateh Bambang Mangkurat ya iso wis. Intinya Sabrangan itu fleksibel, semua bisa dipakai ini. Itu ya. Buruan cekot, cek keranjang kuning sekarang.